bakal nasib neng jeroning dada. Bali yo kuwe aku emoh nopo mergo tresnamu kanggo wong liya. Luar biasa mas. Alhamdulillah mas Eko. Alhamdulillah. Niki sing kene tembange nomor niki tembang kula ingkang enggal moh nampa. Wah jan. Nggih, mula nggih nyuwun pangapunten kanca-kanca anggenipun ngripta aransemenipun tasih wonten ingkang lalos, Pak. Nggih. Apa niku? Lali. Alhamdulillah Pak Eko. Nggih. Dalem nika suwan Piyayi Agung wonten pundi, Pak? Bendo. Bendo Pak Suparni. Lah nggek-nggek dagelan kaya mbuh. Napa? Ah kadung jarikan ruwapet pagre kok mlangkai sakmono. Ayoh jan, sing kurang ajar iki ibu-ibu mburi iki. Oh, oh genah aku mlangkah panggul dhuwur kaya lha kok dipoto tengah. Remangsane moto mbok wajahe bokong wae wis. Mboten mlakam blas nggih Pak Bendo anu Pak Eko. Pak Bendo. Iki Pak Parni Mas. Pak Parni lho. Awake dhewe iki lek ngerti karo panjenengane, perjuangane lek kepengin apa kuwi jenenge tanggung jawab karo keluargane iki lahir batin. Masyaallah, masyaallah lah luar biasa Pak Eko. Mm-mm. Pak Parni menika anggenipun kagungan hajat mewah jan. Sugih ora kaya Pak Parni. Mikrimo nek kolam ning kek kaca wis wajar. Wajar. Iwak kek ning akuarium wajar. Umum. Iki wong kek kaca. Lah iya, endi? Sakmlumban iki. Lek kaya akuarium to. Sopo iki? Aku seneng. Saking ora nonggon, Pak. Mboten. Mula ki alhamdulillah nyuwun pangapunten ingkang Piyayi mirsani wonten wingking. Napa kasiget wontenipun dalem nanging menika lak hiburan untuk bersama. Nggih. Senajan kados pundi nggih dipun paringi layar lebar, wingking nggih layar lebar. Ora kaya Pak Parni. Nggih, ora kaya warga masyarakat Bendo. Bendo. Lah iya wong padha Bendo-bendo. Bendo, Bendo, Bendo Pak Parni. Nggih, nggih, pripun Mas? Dinas lingkungan apa Dinas Kebersihan Lingkungan Hidup. Nggih, nggih. Nyambut gawe mung dat sak ambak o tukang sapu. Nggih. Pakai negeri Pak Parni menika. Iya. Ora gemen-gemen. Nggih, nggih, nggih. Nimbali Pak Eko. Nggih. Terus nyeluk kowe karo aku. Nggih. Ngresmekne tugu mek loro iki. Iki lek ra tresno karo budaya ora kaya Pak. Iya. Kowe iki dadi pelawak wis. Aduh, aku ngrungokne iki tenan. Dadi pelawak wis pirang-pirangane taun lho. Oh iya. Mbok yo nyuwun informasi, minta petunjuk iki acarane apa? Kowe ora ngerti to sampeyan. Iki acarane ngresmekne wit sing wis diketok kuwi dadi ngene iki lho, bleset meneh to. Sampeyan iki nggon papan panggonaning seniman kuwi tontonan, tuntunan, tatanan lan tuladan. Lho. Nek nggon pangucape sampeyan ngono kuwi lak ya ora diguguh karo sing mirsani. Mas iki adikmu e unine lek dewasa kaya ngono. Kowe iki kakangane kok clometan ora karuan. Mulane ora diajeni bocah enom ya ngono kuwi. Nah, padha. Lho. Lah aku ora mungkin. Mergo aku wis gelek aku ra diajeni cah nom tok ra opo. Ha terus. Wi, napa? Gak diajeni cah nom, terus gak diajeni wong tuwek. Lah kok iso? Lah diajeni dengane dadi iki. Kowe arep mbuka rahasia aku neh kowe. Aku rek. Wis aja kok baleni bab kuwi. Lah aku iki kan njaluk pangapura tapi tak baleni neh. Ya arep piye-piye ya matur nuwun. Matur nuwun. Awake dhewe iki wis pirang-pirangane taun di nah rang Dirangkul apa? Dirangkul sapa? Dirangkul Pak Eko. Hmm. Awake di dipangku Pak Eko. Wis berapa wah, tahun? Dipangku Pak Eko kaya ade iki purul ya. Apa maksudnya iki Pak Eko iki nuwun sewu nggih Pak nggih. Iki kula jelaske ben sumeleh pikirane. Ben ngerti Mas. Kuwi Pak Eko iki nek upama piyayi sing ora duwe toleransi, ora duwe rasa tresno. Liyane sampean sik akeh lho, Pak. Dagelan sik akeh. Nyatane sik mempertahankan sampean berarti lak sik tresno. Nah, tresnane kaya ngoten iki. Lah kene kudune sampean ki paling ora piye ben iso sumbang sih melurun Pak Eko ben Pak Eko ki supaya iso murup. Nah. Yo Pak Eko dibuang. Astagfirullahaladzim. Apa ngisor kayak lampu ngono sokle ngono jos. Pak Eko lenggah ngene iki pamrihnya apa? Dalang masa ngono mudin. Bidik anu kuwi maksud e ki ngagem jare ngagem beskap terus diagemi mustakane iki ngagem blatet. Maksud e ngene lho. Awakmu melu-melu wong gedekne aku. Ngono lho. Anak kowe ora tau tak gedekne wong gedekne sampeyan. Awakmu ora tau digedekne segede dhewe lho. Ngene lho Mas, tak dudai ya. Sampean bocah nom cecep
nyimpen keringetnya Mas Iko. Coba apa? Lho kuwi ra tau adus sampe kecut. Maksudnya Pak Eko ki direwangi sirah dadi sikil, sikil dadi sirah ki lah. Oh, Pak Eko pemain sirkus. Anu ngeten Pak ge. Wis ora ngrembug perkara aku. Saniki ngrembug perkara perkara sapa? Lho, yo Pak Suparni no. Napa Pak? Anggone mengkugati mala kramakake Kang Putra. Adimas Nur Rohim. Yo karo Diajeng Fitria Dewi Anggraini. Menika lak tanggel jawabipun Kyai Sepuh. Sampun luar sampun hak. Anggenipun nginggahaken wening bali Wisma Kang Putra kekalih kang dipun indit Bapak Parni. Mula menika sah mungguing wong tuwa. Wong tuwa ki arepa tuwane nganti kapan nutuk nganti sepuh. Sik tetep duwe tanggung jawab ning anak. Ning yen anak kuwi cilik digedhekne urung mesti yen iso tanggung jawab karo wong tuwa. Bener. Mulane awakmu kuwi paling ora bisa mendem jero mikul dua rasmane wong tuwa. Ngono lho. Wis. Kok mek wis ngono iki? Ya omonganmu ki sing kepenak. Pendem jero ya wis, Pak, tak ndenge tak pendem ya meh 4 meter. Ngantek metu sumbre, Pak. Kaya ning kolam renang. Arep ge sumur. Ini iki lho. Dongane bapak kuwi gumantung saka sampean lho. Dungane wong tua yen wis kapundhut kuwi sing dijagake ming anak. Lah nek anak lambene glunyangan ngene iki terus piye? Wong tua mati iki dirungake sing apik, ora kok wong tua mati mbok tinggal biliat kuwi. Ora apik lho. Aku sing apik bilang ndak apake ninggal malah mbok tinggal ngeslot. Ya beda kok iso. Pak Parni sesuai kalian yuswanipun, Mas. Pak Parni. Nggih. Yen ngene iki dadi anak sing bisa ngerti bekti marang Kyai Sepuh sak karone. Iki lho, mantene ndi ta iki? Mantene mosok yen wis turu. Yo, jancut kok iso. Niki ta mantene? Wis tuwek ngono. Matane. Kaya tuwek matane iso. Tuwek iki nggon kowe kuwi tak omongi ya. Wong saiki iki banyak termakan usia. Ketok enom, ning biasane wajahnya itu sepuh. Tenanan iki, ketoke wong enom ning wajahe tuwek. Itu karena apa? Karena bisa seorang kuwi paling tidak duwe tekanan hidup masing-masing. Oh, berarti iki ya hebat iki. Nyapa? Sakala kamu bilang apa? Loh, sakala umure 6, ning wajahe iso tuwa. Itu karena tekanan hidup masing-masing. Iki Pak Eko ya. Heeh. Umure sepuh. Heeh. Tapi ketok 6. Loh, kita koyo sik bayi. Ah, ngono. Bayi terus jejek raimu. Samene bayi terus. Bayi gorila ya. Kowe omong aku ra penak lho. Mas, ya nek pamono cewek. Pamono dhek selalu memojokkan aku lho kuwi. Nek bayi e sik cilik ya, Mas. Kene dipangku ibune terus mimik kuwi suarane iso apik. Oh. Iso cerip, cerip, cerip. Ha bayi sampeyan lah ya. Langsung. Iso masrap, srap, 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 mah rasih. Kemantenan iki lho, Mas. Iki, Pak. Tegese kemanten. Manten, Pak. Sik, tak delok iki aku ngene, Pak. Situasional, Pak. Mantenan niki to. Saya sendirian to. Mas, kaya, dati manten yang tak salah kok ini kaya anu, Ibrahimovic. Ibrahimovic itu apa, Mas? Eh? Ibrahimovic itu apa? Wawasamu kurang dur gitu. Aku gatek, Mas, Mas. Ibrahimovic itu pemain timnas sepak bola Swedia. Weh. Ibrahimovic. Iya, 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 iya. Iya, tak? Gak, gak, gak. Lek awakmu ini kaya pemain apa? Pemain sek. Kamu kaya pemain sek. Sek lo? Sek sepun. Oh, oh nyebel lah. Ya, seksupun. Ora terus ora sek urangan lho. Ora kira ki bahasamu medeni kok. Seksupun. Oh, ya sekso ngono lho, ora kok. Lah aku kaya pemain apa, Dok? Sampean kaya aduh, sampean kira duduk pemain musik. Duduk pemain, duduk pemain musik, duduk pemain olahraga. Lah terus apa, Pak? Musik-musik apa? Botoh jago gitu ya. Botoh pitik. Kowe iki aja. Sampean mbok ora buka. Intern ya intern. Botoh pitik iki seneng ngopeni pitik ngono lho. Iki membaca kan nang saiki perjudian itu ya, pekat penyakit masyarakat. Bener, Pak. Umpama ngopi pitik ya mek dingge koleksi. Koleksi. Kuwi karek lingkungane. Wong iki nek lingkungane lingkungan pengajian, mesti lingkungane akeh musala. Nek lingkungane alah. Kowe kok ngomong musola lho. Kok lingkungan kuwi lingkungan pengajian, nggon kuwi malah kakean musola. Itu justru malah menjadi depresi dalam hidup saya. Lho. Wong musola kok kayak depresi gitu? Ngawur kowe. Aku iki sak RT, Mas. Nggih. Musola ki papat. Wah.
saer musola. Iya, musolane pinten? Musola papat. Aku wargamu pinten? 16. Saer ting. Sugih berarti nggon iki sugih. Iya iya iya. Dan dunia religi dan lingkungan religi. Nggih. Tapi justru menjadi dilema dalam hidup saya. Dilemane priye? Ngeten, Pak. Uang kita kudu eling harus menungso sing urip ning alam donya kuwi kudu eling dawuh para winasis hablu minallah hablu minanas. Manembah marang Gusti lan cedak karo masyarakat. Gusti cedak ning karo masyarakat kan bingung Pak kula. Balik sa RT langgar papat, etan kulon lor kidul niku langgar tok. Ke omahku ning tengah-tengah lho Pak. Kan bingung kula. Ora bingung kuwi malah justru kowe iki tok berkah kok. Berkah piye? Lah aku lek pas jamaah ning gone musala sing lor. Nggih. Engko mesti jamaah sing kidul iku mesti cemburu sosial terhadap saya. Ya kadung api harus sampean kok. Engko lek aku lek jamaah sing etan, engko sing jamaah sing kulon mesti ra gelem ngawori aku. Bener dong, kancamu akeh. Akhire kula dadi wong Jawa kudu golek dina sing wening kanggo netremke ati ngademke pikir nyawiji antarané ati karo pikir. Akhire kok dom alhamdulillah kula nemok nih Pak. Pripun? Akhire aku ra salat. Lah ngopo? Timbang di ketinggalan masyarakat. Mas, ibadah lan ora kuwi aja ndelok papan panggonan lan wektu. Kuwi gumantung saka inama manu biniatmu dhewe, niatmu kuwi kepiye. Tapi meneh kok awakmu langgarmu papat ngarep kuwi lho masjid. Di salat. Loh. Salat. Salat ora ning atiku dhewe, ora usah takok perkara. Ngomongmu salat ora abot mentoko. Yo. Arep muni yo salat nggih wargamu ki akeh sing delok lho. Lah iya. Apa muni salat mesti ngono. Ha leh ora percaya aku. Aku yo ora percaya wingi wuduhe mbleset tok. Nggih. Apa temen tak sanding ngono arepe duran tok. Jamaah dingi. Jamaah tak rungokke. Salat Jumat dingi. Pak Eko njajal iso ora dungone wudu. Tak rungokke bismillahirrahmanirrahim. Nah wae itu. Wudu A terus wudu B. Wudu C. Jane wudu kok kecap. Kok nggih ABC bener. Ora penak blas tok Pak. Aku malah keru. Kembali ke pokok acara malam hari ini. Iya, Pak. Mila keng pinanganten kekalih panjenenganipun Mas Nur Rohim kalian Mbak Fitria. Kita niki to, sing putri ngagem jilbab niki to. Nggih. Toko ngawur e. Iki Mbak Uti ya. Baten kok ora akur belas mantene aku ngono. Mas Nur Rohim menika mangku keng garwa Mas dungane wong manten gak sah sing angel-angel, engko ndak angel leh nglakoni. Sing penting dungane wong manten kuwi. Lah iki lho bojone asli iki. Lah iya. Wong iki sing kacamata iki. Iya. Aduh iki tak omong iki. Mas Nrohim. Kalau saya melihat karakter istri Anda memakai kacamata, ini tipe wanita yang tidak setia terhadap Anda. Welah. Eh, wanita itu berbeda-beda loh Mas, cara pemakaiannya itu beda-beda. Tapi secara apa jenenge iki penampilan. Penampilan itu bisa dibaca dari segi karakter beliau. Kok saged to? Perkara kacamata. Nggih, Pak. Piye-piye pamane? Titenono, wong lek nggih kacamata kuwi kurang setia terhadap terhadap pasangannya. Kok karena apa? Tangi turu sing digoleki dudu bojone, kacamatane. Ala bojomu ya kacamatane ya setia. Setia piye nggih kacamata sing pembesar loh, bareng aku wangap melowayu loh. Terus dikerapi tak pangan. Lah iki mini kenemenen kok iso Mas Rohim. Iki kuncine wong omah nek kangge kula namung simpel Mas. Napa? Wonten 4S. Guyu. 4S. Lah, dirungokno iki lho aku tak omong kok iso. Omong karepe dhewe. Kowe iki malah nyawang. Kowe karo aku ki iso seya sekata dadi aku ngomong ki yo gatekno. Aku kan butuh perhatianmu. Ngono lho. 4S wis mbok gawe mambengi liyane. Tapi kan beda. Ganti liyane. Oh, ada 3 ur. Wis, iki balik neh iki. Wong ya coba nyolan aja panggah ganti. Kalau tadi malam kan paling tidak kan 4S. Beda. Ngatek kaken es pilek awakmu. Nah iya. Saiki beda ukara. 3 ur. 3 ur itu yang satu harus jujur. Rekono Kim. Mas ngono nyapa to kok iso Kim. Yo lebih familiar ngono kuwi. Oh, wong lanange kudu jujur. Lek niat dolan nek kanca ya dolan nek kanca. Lek niat ning warung ya pamito karo bojomu ning warung. Nah. Lek niat mancing ya pamito bojomu mancing utawa budalmu tetep mancing. Nah, aja pamitmu ning warung terus kowe ning kafe. Salah kuwi. Wis sing iso diomongi jujur. Jadi menjaga kepercayaan antara pasangan itu kuwi. Sing keloro kudu akur. Akur Kim.
Bablas no kium hua masih masih. Ayo. Tadi kudu akur, kudu njogo piye perasaan ni bojomu. Yen bojomu kui paribasane tinggi darahnya, amu kudu ngeduk nih. Nah kui lo. Yen amu lagi bojomu lagi emosi paribasane dadi geni sliramu dadi banyu. Nah. Ojo podo geni neng kau ndak kobong. Nah. Mulai yang dadi geni sitok dadi banyu yang murupe kebantaran so iso disiram. Siram. Lek kowe bojomu dadi geni, amu dadi geni kobong bebarengan. Nah. Engko nek pas kobong rambutnya lak suarane piye yai? Kemritik. Nah. Sing keloro akor, sing ketelu kudu nyedulur. Nyedulur Kim. Penting iki. Dadi awakmu kudu serawung, ora serawung karo tangga teparomu tapi kudu serawung karo dulure bojomu. Pergo awakmu saiki sudah berhidup berumah tangga. Wong lek hidup berumah tangga, ini tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Ngono Kim, cuma mencap-mencap tapu iki ngene. Eh, rumah sammu koyo anakmu kok iso mbok seneni. Yo ngandani pitutur lar-lar yo lar-lar. Ngene iki tak dudoi. Kuwi sing tiga ur, Mas. Ada lagi yang tiga ah, enek enak. Nek wis jujur akur nyedulur aja ninggalke tiga ah. Siji kuwi musyawarah. Musyawarah untuk mencapai mufakat. Jadi apapun permasalahan itu harus dirembuk bebarengan karena apa? Segala permasalahan itu pasti ada solusinya. Nah, kuwi Angka loro tak omong iki. Malah rembukan karo bojomu. Bojone karo ngrasani. Lah rungokno Mas, kene Mas tutuk wong ngene lho. Karo nyekeli. Nek bareng ya. Iya ya tak rungokne. Siji musyawarah sing keloro kudu gelem sejarah. Sejarah, tegese sejarah iki dolan ning dindinggon paribasane golek nandur silaturahmi mergo dawuh para winasis awake dhewe sregep silaturahmi kuwi padha karo nyedakke rejeki. Lek wis rejeki oke kuwi iso dienggo nguripi keluarga. Nah kuwi sing ketelu kudu iso bergairah. Oh iya iya. Iki aku rasa ngomong iki. Ngomong ngono no. Wong lanang iki kudu duwe semangat, harus bergairah. Sing pas iki aku rasa ngomong. Lho, lah ngopo to? Aku sih urung bergairah ya. Maksudnya Mas Kim, Mas Kim kalau Nur Rokim. Mas Kim, sing ketelu bergairah, tegese bergairah dalam hidup. Paribasane suasana itu suram dalam rumah tangga, kamu harus bisa menghidupkan, membangun suasana itu bagaimana bisa menjadi keluarga yang gembira. Nah, kuwi antarane musyawarah sejarah bergairah kabeh mau kudu dikuatkan dengan ibadah. Manembah marang Gusti kamu beng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala kuwi kudu ditingkatne. Nah kuwi mergo apa paribasane Gusti Allah ki bakal minangkane apa sing dadi pamundutane umat e. Panjenengane. Niki lho Pak, niki lho. Dadi kula niku lek duwe angen-angen lak pun dangu. Rumono, simpel-simpel. Ki nggo sampean bareng. Lho. Bener Mas. Lho, nek Pak Eko ki paling tidak 3 I Mas. I. Siji ngati-ngati. Ngati-ngati. Aja bali neh. Sok ben tahun 2024 nyalok nih pake suwate neh. Suwate. Iya lho. Woi ngono. Iya Pak Eko. Menurut saya kudu ngati-ngati. Kegagalan paribasane kuwi salah satu bentuk pengalaman. Sing keloro kudu gemi. Gemi. Nyeleng kono neh mergo modal undinge wis entek. Nah, iki lho, iki lho. Iki. Ya. Iki tenan lho Pak Eko. Iya bener. Sing ketelu pasrah marang Gusti. Pasrah marang Gusti apa sing dadi? Apa sing dadi karepe Gusti? Wis sliramu dadi apa? Ya kuwi dadi apa? Lakono apa anane? Apa anane? Dadi dalang ya dadi dalang sing apik. Kuwi, kuwi lho, kuwi. Ngono lho. Bener Mas Duduk. Terahmu mbiyen napa? Terahku mbiyen dadi dagelan. Bapakku dagelan, mudun dadi dagelan. Ya wis. Nah iya ku. Jenengan mbiyen Mbae dalang. Ya wis trae mudun dadi dalang. Bapake dalang mudun dadi dalang. Ayo. Gak enek, Pak. Mbae dalang, bapake dalang terus dadi pejabat. Ngimpi. Iya. Ya batinku merubah nasib to, Le. Lah kuwi tekek nguntal cagak, Pak. Apa kuwi? Lho lah iya kuwi. Tegese iki sane pane lak ngoten. Gayuh lintang. Sing ora kena digayuh ning lak duwe angen-angen ning nun sewu. Dalang sing becik niki. Bener? Nggih Mas Rutuk. Leres dawuh panjenenganmu Mas Rutuk. Tahun 2024 besok 2024. Iki pilkada neh. Iya iya. Tak weling. Aja nyalokne neh. Wis cukup dadi dalang. Lho. Nyalonke presiden kok presiden rumah tangga apa ono salahe? Nyalon ke pemimpin tetap jadi penguasa walaupun tingkat keluarga ngono lho. Ya wis.
Kok yo wis kok. Kok yo wis lah kowe iki paling ora yo duwe adek-adek dhewe. Gak wis. Pau gramu kepiye yen gone Pak sapa iki Pak Parni lek kagungan kerja. Ya ya. Iki panjenengane duwe ngen-ngen Mas. Napa Pak? Pak Parni iki mau ngersakke kejaba engko enek tembang-tembange. Nggih. Pak Parni uga ngersakke fragmenane. Ning sadurunge enten fragmen kula tak anu memberi kado spesial untuk Pak Parni. Apa niku? Oh, kula iki ya ora ndagel tok ning ya iso bermusik panjenengan lak nate meling to. Apa mamane? Pelawak itu yang edukatif. Produktif dan kreatif. Iya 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 bener. Dadi ora kok ming banyol lucu tok. Apa meneh njur banyol sing rada saru kuwi dilangi. Apa sampean iso bermusik ya bermusik berkreasi dalam berkesenian. Lho, bisa bener. Musik ndak? Lah kok ngisin-ngisinin dereke Pak Eko kok ora iso musik iki lho. Oh, kan ora isin tak tok nih. Saya ngisin ki sampean kuwi lho kok iso Pak Eko. Lah nyapa kok iso. Panjenengan lak sampun kala WA kula to Pak. Nggih. Mas bawa alat nanti kita bermusik bersama. Niki pun kula cepakke alate. Napa niku? Loh, kula iki apa-apa tak cepakke. Propertine wis disiapne. Sik anu le. Kene-kene iki. Wah, wes nyambut gawe iki paling ora ya tetep harus kreatif. Wah, nggawa gitar. Oh, aku gitar. Anu, cakak mic ndi le? Cakak mic kene. Nah, niki Pak Parni lak nuwun sewu. Lek cemperan ngamen bareng. Kowe iki ra ngerti. Saiki iki apa-apa ya dilakoni ben nyenengke wong akeh. Padha karo keluargamu ra iso nyenengne wong akeh. Nah, tra yo sementara iki keluargaku yo tak jak soro sik. Stand mic le, stand mic. Stand mic barang kowe. Wah, aku iki nun sewu nggih Mbak Sinden nggih. Ceperan barang. Kurang bayarane. Awak dhewe musisi yo padakne. Mengke kalih Pak Eko nggih. Nembang nggih. Oh nggih no. Oh nggih, ula-ulonan barang. Ula-ulonan cangkemmu iki. Wadah mi kok ula. Iso modot ngono. Mbok cekel lah modot. Modot pengen mbok lulus-lulus kok. Enggak mung diji kok entah ayo kok malah kusus. Aku ndi ora gowo kok. Wah aku iki bose kowe mbok kon godhe sudimen. Mbok kon ragat. Kok kuclok iki jane. Ya bukan dhewe. Kita nah, ngono lek gawane aku ya. Sementing lah ya. Ngene iki Pak Eko. Ngeten iki lah ya. Nyambut gawe niku nek ngeten lak sepenak. Nggih, bener. Sing rada cilik enek rae. Lah jalo op. Lah tak cekel. Lah malah koyo munyuk. Lho sing penting lah bawa alat. Badanku adae gedimen terus digolek. Ayo. Nun sewu Pak Eko pancen alatipun nggih piyambak. Sing rada cilik bos. Golekno wis toko nang njaluk cacah kono lho. Kono ayo. Ki langsung nang Jepun apa nang tamanan. Jakrek bos. Alate sing kutuk gedhi no bos. Ora iso golek dhewe. Wis iki dhewe nyambut gawe dhewe kok iso. Nun sewu Pak Eko nggih. Pripun? Niki ganteng nggih gawe musik nggih tetep mancane musik. Tapi mboten lepas dari pintunya dari sing kagungan kersa Pak Parni. Wah. Eh kono ndang golek alat dhewe sing kono. Pecah. Stane iki. Kowe adahmu mik lho gawanan. Adah mik bekas. Kene ra golene. Lah kowe kene ngomong karo Pak Eko sik. Jangkrik Pak Eko aku kono momen dhisik ning kono. Diwirang-wirangne. Diwirang-wirangne. Nek ceklen iki ceklen. Ceklen. Ceklen iki. Apa enek wong awake gedhi ngono gitare cilik. Iki jagake. Iki penyanyi apa sedot WC aku. Hei. Iki sanyone endi sing arep dipasang? Wis to sing penting lah nek cagake mic to kok iso. Jangkrik paralon to Pak Eko. Kuwi jenenge kreatif ngono ki. Lah iya. Wis kene kono mike. Ngono. Ora penak. Oh alah. Kuwi panganan samplokane kene. Nggih, nggih, mboten napa. Lek ngecepne piye iki? Lah ngecepne piye? Angger mbok cepne lak yo penak to kok iso. Dik ngecepne malah modot dik. Ah kudu kok rumahku kok dedel ngono to. Nah, rodok setengah dipeksa ngono lho. Ji. Ya iki kita. Kurang wah. Kayak penyanyi kok. Ah, rene tak stempel. Ya iki. Iki jenenge apa iki?
Wih jenengi gitar cilik, nuncewu. Eh masek mas. Wah sih, jas. Wah. Magadi. Kok iso magadir gitu? Kok iso? Akete pas deh. Lah. Sepisan tuh papa nih ya pak? Nge. Kayak mau mas, penak mas. Setelahmu kayak mau. Gitar mundi. Eh? La. Cik la. Jak. Kayak penyanyi band ya. Adik ngedek nih grup band aja anu tambal band. Pon. Eh, ngene penak. Ngapa? Tali ini gak liane. Oh, sederajatnya murah ki yo ngono kuwi. Ki jane penyanyi apa gitaris apa tukang nalin damen. Jangan melihat alatnya tapi vokalnya, Bro. Oke. Okay. La. Lagunya sepisan untuk Pak Parni ya ini. Nun sewu Pak ini nuansane religi nggih. Pak okay, kasih okay, Pak. Okay. Sih, Pak. Iya. Kalau mana gitar tambah. Eh tak kok pitek ngisor ya on dur bayon jungat. Pak itu kene. Age iki penyanyi kisinan. Ditek kene sing. Kamu nih, Jon. Nggon kowe muni kok iso. Nah kuwi lho, ayo. Sa muni ra. Lagunya pakai sih mas, siap ge? Nah, gue lo iso lo, ayo coba. Oke. Gue nggak tambah mas. Sih gitu. Kim, tunggu lo Kim. Gue kini nyanyi sih, orang asal dadan. Ayo. Sudah nggak sih cukuran lo Kim, Kim. Tambah lo sedikit. Ayo. Datuk Ege, baik aja. Tembangnya ini religi. Loh, lho apa dikira ini? Nah itu pak. Gue religi budale. Jenengan nah, suara satu. Lah kok tadi Medion Ngawi gitu. Apa lek dikira ini lagu Medion Ngawi itu religi? Iki lu ngomong Medion Ngawi, iki ndonga ben selamat. Wow. Religi lho pak Eko. Ya, kadung kene tenanan nih kok so. Termin
siji iki lho kok iso. Oke. Pak Eko kali kula nggih, re wae nggih. Nggih, nggih. Tapi Pak Eko coba nadanya Pak Eko. Matur nuwun dumateng Pak Parni sekalian. Matur nuwun Bapak Parni sekalian. Matur suwun nggih, Pak. Kowe iki karo nyanyo nyok munyuk. Ya ya des bedes. Ngono iki kowe kang sampun engko. Ngenteni aku sik iki lho. Lho nyapa dinteni wis teko dinteni. Iso ngisi-ngisini kanca-kanca wis kadung mlaku iso. Ayo. Matur nuwun Bapak Parni sekalian. Ingkang sampun kersa paring hiburan. Rei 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 ra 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 ra. Matur nuwun dumateng manten sedaya ingkang sampun kersa gelar budaya. Namengku rei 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 rei. Terima kasih dumateng penonton sedaya ingkang kersa tindak wonten mriki. Kula tengah rei. Napa to? Napa? Aku tapi nyanyi rei-rei. Lho iki kan lembange karo Pak Eko to. Tenanan. Ya nggih. Saiki nggih Pak tenan nggih. Serius? Ya. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru-baru kenalan, kenal sepisan di selendak jarang. Jalan Jenderal Sudirman. Di Jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh-jatuh cinta. Cinta sedalam-sedalam laut, laut meluap cintaku hanyut. Asik. Jatuh cinta, ayo tak tahan lama, ayo mati aku. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bengkone tak oh mati oh inali lagi mati aku terus. Lah nek wong mati yang ndongak nih. Mati aku kurang bumbu. Kurang bumbu. Kosek to kosek to. Ayo pil. Jatuh cinta ayo tak tahan lama ayo mati aku ayo ku. Kurang bumbu. Bumbu rindu ayo du pandasmu. Tembangnya seorang serius. Bayar lagi pak, bayar lagi serius lagi. Anu golek no penyanyi sitok pak, aku tak serius lagi. Serius. Golek no penyanyi sitok sih ngapain ya pak? Jajah. Nyilai sitok dok, Coba. Kabeh niki saya kok. Ya gini. Mumpung aku nggak paralel. Tembangnya nopo di sini. Lo, tembangnya duet no. Lo. Ayo pur. Ini pur. Puri. Ya. Ini spesial hari ini kita main musik pur. Ayo pur. Yuk bersama Puri. Duet ya, Ndok ya. Oke. Apa tembangnya, Bu? Napa?
Imron Sadiwa sama Evita Mala, Pak. Oh, iya. Coba. Yo, dateng ke. Eh, Rin. Rambutmu kurang ngepang sih, Teh. Wah. Kita kurang teles. Ya ditelesi. Eh, benar, Mas. Ayo. Malam ini asik. Malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Evita Mala, kamu bisa mendekat denganku? Iya, sayang. Esok aku akan pergi lama kembali. Ku harap engkau sabar menanti. Mas rock ya. Teng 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 teng. Ayo, oke, musik. Hey. Oh my god. Yo. Neng stasiun balapan kota salah ku amblas kowe ke nama sedela jare sebulan lana pamit pun alikos kono neng stasiun balapan solo. Stasiun balapan cari lungone mung sawan. Wah, hebat. Kado kangge Pak Parni. Nggih, terima kasih Mas. Dadi paling ora mitle, Pak. Enek lagune dangdut tibane ya campur sari. Yo, ten. Kula nggih kaget kok. Pripun, Pak? Saka rumah malam terakhir kok dadi stasiun balapan. Lah, mula ya, kenangan mas, stasiun balapan ya wis dingge malam terakhir wae. Oh iya. Ono sing penting ning RRI kae nya. Nyekelanu ya apik lho nyekel iki. Nah, niki enten pamundut Mas. Ya saka Kang Kuut. Ya iki apa jenenge sesulih ingkang kagungan dalem. Nggih. Arep nyumbang tembang Dewa Tresna, Mas. Wah, cocok. Nggih Kang Kuut, ya diaturake. Ngene. Ya, aduh dek aku sing luput aja picer banget banget wong ayu tadi samrawu ayo ning Kalinggawa pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan. Aduh dek aku sing keliru aja tadi atimu durung gawe wis nesu di sosor mari salahku dewek mohon di sorry besok gak lagi. Undi Pak. Wah, niki Pak. Niku. Jane yo ning kono lho, sepet ping pindho yo rung. Yo kan yo ngenteni. Oh, ngenteni mandek. Pitik jago iki ngenteni babone nyepak. Cak. Siji wa tenun. Nggih. Niki mewakili tuan rumah. Nggih. Asma sinten, Mas? Kula bareng asma Kang Uut. Mas Uut. Nggih. Asik napa Pak? Kale Pak Ji. Pak Ni. Pernahe ponakan. Kok ponakane Pak Ni? Walah. Mas yeah. Uut Permatasari ngeten Mas. Kang Uut mawon. Oh Kang Uut ya menawa Permatasari iki. Siap.
tembangnya pun apa Pak? Dewa Tresno. Oh, Dewa Tresno. Dewa Tresno. Cabi-cabi dipun cabirin sakit ya? Dewa Tresno menika lak dipun gatos kakek tua pripun? Kakek tua. Ya ora kena ora. Yo, Dewa Tresno pencen dipun jajal dijajir, jajale, jajale. Cabi-cabi. Katipun Mas. Nah, pitung sasi lawase gongku kita. Lah kok waduh rono parane. Kuwi diweruci. Pitung sasi pun tingkepan Mas. Oh, ngoten nggih. Nggih, nggih. Siap-siap. Monggo, Pak. Iya. Nggih, monggo. Loh, aku terin, coba jal. La la la. Cobi. Cobi-cobi. Cobi rene, cobi. La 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 la. Kata-kata, Pak. Kata-kata. Nek kata-kata kene sing ndak iso, Mas. Loh, Mas teh gawe ukara ngoten lho. Kita kan melu, jagelane kita telu. Jangan kula ngenteni ndika. Pasih, kasih cawi, Pak, cawi, Pak. Cawi, Pak. Kali mlampah nggih, Pak. Kali mlampah. Ojo kalau ini kene ae, kok mlakune kok. Oke, bisa diracikkan Mas. Monggo. Mangke kula badhe nyuwun kali panjenengan esem lan guyumu, Cak. Nggih. Dados nggih. Dewa Tresno. Sunggal lagi Dewa Tresno. Nggih. Iya. Gajah, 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 gajah.
biasa ada suaranya Dewa Trisno. Yang pernah kalau saya dengar Bang Uit ini pernah ikut audisi Bintang Tempura. Ya, Bintang Pantura. Tempura iki lek digoreng kae itu Mas. Terima kasih Bang Uit. Mudah-mudahan nanti bisa ketemu lagi ya Bang Uit. Terima kasih. Terima kasih, sukses selalu Bang. Oke, siap. Teruske. Yo, niki arep njajal karo Semelan guyum Bang Cobi. Anu mengke mak. Mengke wonten goro-goro nggih Pak Ut. Goro-goro terus nggih. Siap, siap. Sembanwon sami-sami. Panik. Meter. Iya. Menek kira-kira kurang suwe ya sesuk nanggap dhewe neh ngono. Jarane. Sing mungkang cara pe sing ngire. So penyanyi sing radine ngeten iki kedah alon-alon Mas. Ngoten nggih? Nggih. Oh iya. Nek cara nggombali bocah nom ngeten iki ora usah dadak basa-basa atau kata-kata sing angel. Cukup pake basa-basa dino wis dadi mesra kok. Umpamane? Iya. Umpamane dinone apa Senin umpamane? Senin. Jenengmu sapa, Dik? Anif. Anif. Nggih. Bila aku memandang wajahmu Senen tiasa aku akan selalu mencintaimu. Le. Oh, Senen iso dadi. Senen tiasa. Iya, Senen tiasa. Lho, ngono. Ngono. Umpamane diteruske ning Selasa. Selasa. Lho, iso Selasa. Oh. Niku aku bila jauh dengan kamu, Selasa berat hatiku untuk meninggalkanmu. Oh, iya. Ya, Selasa, Selasa. Pinter. Iki kreatif jenenge kreatif ngene iki lho, Dok. Dino Senen Selasa, Rebo. Rebo. Sopo? Hanif. Kalau kamu benar-benar setia kepadaku, rabuhkan hatiku. Oh iya, rabuhkan ya rebuh. Lho, wong iki bahasa Indonesia itu oke kok manane kok iso. Rabuhkan hatiku. Yo, kamis, kemis, kemis. Kemiskinan tidak menjadi halangan untuk menimbulkan sebuah keluarga kita. Kemiskinan. Iya, kemiskinan. Kemiskinan lho. Jumat, Jumat sekali-kali leren dik aja mesum terus. Ya di Jumatan barang tuh kok iso. Iya. Nggih ibadah no Jumat nggih ibadah. Oh ndak kena tapi ngerayu ya. Sabtu, Sabtu. Sabtu, Sabtu, Sabtu. Sabtu. Sabtu kan hatimu dan hatiku agar kita menjadi jodoh yang harmonis. Oh iya. Ya iso Sabtu kan hatiku barang heja ya. Minggu, Minggu. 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 Suntik. Lah iya no Mas, Senin Jumat Selasa Rebo Kamis pacaran terus sih. Oh, iya. Minggu dingge suntik. Iki sos jene Hanif, Hanif. Lagune Hanif. Pundutane tuan rumah Mas. Apa Pak? Pak karo pundutan tuan rumah karo ya pundutane Pak Parni. Pak Parni ho. Angkring Darmo wae to. Dak, Pak Pak Gito karo Pak Parni. Podho-podho ngersake gubuk asmoro. Wah, masuk, masuk wes. Gubuk asmoro. Lho, kok tetep gending, tetep gending. Awakmu ki wajahmu wajah gubuk soalnya. Selalu dibuat sandaran sosok laki-laki itu lho. Oh iya. Menjadi peristirahatan para petani. Kowe ngerti gubuk iso dinggo kiasan bahasa cinta. Pripun? Yeah. Kalau kamu benar-benar cinta pajaku, ayo kita gubuk bersama yuk. Gubuk. Wah, gue itu kreatif, kreatif. Wah, kok apa pun ada deh nih. Plesetan kok Mas. Coba. Ayo teater lagi Mas, gubuk nggak semua. Ya. Rada lemah gemulai ya dok. Oke, oke, siap. Coba. Yen liwat. Oke, karyanya lek, lek ji. Eh? Lek ji. Cital, cidul. Coba ayo. Jajal nggih, Pak. Pak Eko nggih. Nggih. Cabi, cabi. Yen liwat aku kelingan ku. Apa Pak? Apa? Pamitan, Pak. Tanganmu aja ngene terus. Pripun? Ekspresilah dalam kamu bernyanyi. Paman ini pegang mic ya, yang kanan atau kiri? Pegang mic. Ayo kita sekarang gerakan. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Lah ngono lho. Dadi diekspresikan coba. Ayo. Yen liwat. Yen liwat.
kelingan ku pakai biyen tak boleh. Nah, awakmu sing nyanyi, Mas dadi gubuk dulu, Mas. Dadi gubuk dulu ki leren ki lho. Gubuk enek lincake ngene lho. Nah. Nah, ngono. Ye ye. Lah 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 lah. Ngene lho kosong lho. Gas. Wo, bocah kok pekok. Lincak pantai ngene iki. Iya nek iki desa nek gubuke ya ngono kae. Mlumah arep golek bathi apa kowe? Lincak pantai kok. Coba nduk ya, tak ngene-ngene. Ki Pak Eko nggih. Pamane ngene. Yang liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggung leren iya neng tebelak karena kan ya dok ya jajak geng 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 udah karena ekspresi dok apa pun dok sate lah yang liwat coba iya karena kak cik yang liwat aku kelingan kupakai biar tak ngeleren asik ya kan gila suka sih yang jaga tebak belisan warna abad tonton isik rawan limon, Pak Eko, limon Cavi hebat loh, menjiwai tenan sampean ono apa-apa weh limon. Iki apik kok memperankan dalam ekspresi nyanyi dan juga peraga kok iso apik lho. Tapi aja suwi silek lingku. Lho. Lah ten napa? Lah ya seneng to sampean. Seneng piye kita aku bar ngedok. Lah kok iso bar ngedok? Bokongmu anget kok. Ayo, gubuk kasmoro dados iki Mas. Iya. Anget. Iya. Yo cari kahanan situ. Mayan enggak adus sak iso. Padahal rapi ta. Ayo ayo. Iya. Waten namung rasa cepi. Diketonke penggemar panjenengan para sepuh-sepuh Mas. Oke. Waten miking panggung. Kelingan ku pakai
Mbah nuwun. Makasih, Dok. Yeah. Makasih. Mas Titik, Mas Dok. Yeah. Niki wis sawetara dangu nggih, Mas. Nggih, leres. Kurang prayoga yen kelantur-lantur. Wah, iki nggih. Mergo jroning pewayangan iki sik eneng tutuking. Pak nggih leres, Mas. Nika lak namung pelengkap. Ngaten, Kang Baku ampun ngantos ninggalaken pakemipun anggenipun panjenengan ngasto. Nggih. Kula niku namung hiburan. Nggih. Ingkang migati menika kabudayan. Leres. Kula mugi-mugi sak pungkure pahargyan menika Bapak Suparing sak keluarga tansah dinirgakno Kang Yuswo. Amin. Kalis ing sami kala mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Mantene, Mas. Nggih, mboten kathah anggenipun kagem Mas Nur. Mas Nur Rohim saribet keng garwa. Mugi-mugi sageta sayek saeka kapti tumuju wonten ing samudraning bebrayan. Pinanggih ngantos ing kaki lan ini kang jinangkung, Mas. Amin. Insyaallah kapan-kapan panggil malih, Mas. Sampun matur sembah nuwun. Terima kasih.